liburan nang Rembang po enak ya Le, Ibu seneng. Aku ya seneng ya Bu. Oh iya, saiki ayo dengolek oleh-oleh nang Ruko Mutiara wae ya, nggo keluargane Semarang. Iya Bu, ayolah. Iya, aku cedak ngarep kok. Heeh, hati-hati lho Bu nek nyetir. Oke, Ibu kan wis lihe. Le, iya Bu. Mandek kene sik ya. Ruko depan kae koyo enak-enak lho jajane. Ngarep kuwi? Heeh, Ibu blonjo sik ya. Nggih, Bu. Boleh. Oke. Ih, pacet. Eh, Pak. Sampeyan iku nek aku inget-ingetke delengan mobilku acak. Ki buka pintu sing gak inget-inget tok yo. Onen? Loh, Rahma. Aduh. Onen. Pirang-pirang tahun gak ketemu kowe, ketemu pisan kok gak emang salah iku lho. Iki delengan mobilku lancet guru-guru kowe. Tadi kan mau. Tuku blonjo iki lho, Ma. Blonjo. Dewe. Lah emangnya iki randhe bojo? Oh iya aku lali. Kawet mbiyen, awak dhewe kan sahabatan. Aku wis paham banget karaktermu. Mana ada perempuan yang mau jadi istrimu? Gak mungkin ono, Nen. Rupamu ae. Aduh ya Allah, Gusti. Ki delengen, Nen. Aku saiki. Terus di mobil. Aku nduwe HP apik, Nen. Sing gambare apel mburine, sing kerowak kae ngerti apa ora awakmu? Alah, paling yo gak bakalan ngerti. Oh iya, Nen. Ki kudune tanggung jawab iki. Lancet iki kudune tanggung jawab. Aku gak mau tahu ya. Bu, ono apa iki? Wes aku usah diamuk bapake. Le. Iki lecet, nak dandakno ora cukup 100-200 jutaan. Saya iki. Di sini cet di. Ora ono ngono kok. Sendiri lah, kok ben ganti rugi. Aja ngono to, Bu. Sakit bapak iki. Pokoke aku enggak mau tahu yo, Nan. Harus ganti rugi. Ma, berarti ke wis gak menghargai aku sahabat, Ma. Eling, Ma, jaman dhisik miskin. Awake dhewe kan sahabat sejati, Ma. Terus ngopo? Hah? Aku mbokan ngeling-ngeling tok menuh kono es aku. Piye? Iya. Total tek pira tak ganti saiki. Sombong, Mama. Ya wajar lah aku sombong. Aku duwe mobil, iso tuku mobil koyo ngene. Wes, Bu. Ayo balik wae, yuk. Aku kok gak puas nek ngene iki carane. Mobilku licet gara-gara ndekne. Hah? Tuku ngene iki lho. Blok kok, hah? Iki arep tak masak, Oma. Aku gak peduli iki kok masak. Nek ora, kowe kudune ganti rugi iki, ha? Iso apa ora? Ndek dhuwit ora kowe? Astagfirullah, Ma, Mas Om. Masak nyebut, aku ndek masak nyebut. Eh, Bu, ampun ngene, Bu. Saiki bapak iki lho. Mobilku wis dilecet no, Le. Kowe penyakitan, ah. Iya kan? Ya apa tuh obat gini nek kira penyakitan? Wes orang tuh bojo, ih mana? Wes orang tuh bojo, penyakitan, sesuatu mati, dewe. Onan. Ayo balik. Oke tol, dia ikut tuh ganti rugi iki. Wes aku ikut aja menghina uang terus, aku sana nih uang kok menghina loh. Ya kan aku suka, bebas lah. Astagfirullah, bu. Wes ayo balik. Eh Nan, kudune ganti rugi. Kowe iso nyimpen nomorku kae kan? Iso nyimpen ora? Nomorku gak ganti, cuman HP-ku saiki sing ganti. Sombong, Mama. Balik. Pak, sepuro niki, Pak. Wis saya balik, Bu. Dhisik ke yo gak sombong ngono, Mas. Saiki yo sombong ngono. Eh, Pak, niki tangi bapak eh. Oh, gak, Mas. Wis sambutan napa-napa? Ora, wis. Sambutan napa-napa, Pak. Eh? Apa? Ana lagi bane duit. Mesake, Bu. Enggak. Senengan kowe dikai duit. Nen. Saiki kan aku sekolah tuku mobil. Anyar iki, Kris. Kowe ora kepengin. Kowe nek kepengin, mengko tekan omah, turun dhisik ngimpi, ya. Astagfirullah, Mama. Ana. Apa-apa iki duit. Sepuro nggih, Pak. Dasar mis. Wes lek, pokoke ibu pengen golek nang kono wae.
Awas rambut aku golek jajanan kene. Ya Allah, marah mah. Blonjo kok kotor kacerno. Saiki kowe dadi wong sugih sombong ngono mah. Ora eling dhisik kowe mbek aku sahabat sejati. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Pak. Iki lho, Bu, ndemang sekalian tak tukono blonjo karo obat. Aku serodok penak kok, Pak. Pon rodok mendingan. Iki obate ombe, Bu, bentang mari. Nggih, Pak. Bu, aku tak masuk ya. Nggih, Pak. Tapi beda tak gawane ya. Nggih, Pak, nggih. Ya wis, Bu, tak tinggal sik. Bentang mari. Nggih, Pak. Kudu lali masak. Nggih. Mbak Eta. Makasih ya, Mas. Iya, Mbak. Mobilnya sampean puh enak. Mlakune ki halus. Halus ya, enak ya. Oh iya, Mas. Mau kan iku tak bayar lunas toh? Iya. Sik. Apa, Mas? Tak kei sangu. Sangu? Iya. Ya Allah, Gusti. Sah tinggu jajan iki. Sangu. Tak guno kon iki, Mas. Sah tinggu jajan. Tinggu jajan kue cong, yo. Mas, aku boleh tanya-tanya enggak? Tanya apa? Iki omah gedhe ning ngene nggone sampean. Iya, omahku iki. Lah, mobil rentalan iki kabeh yo nggone sampean dhewe? Ya iyalah. Jejer-jejer ngono. Oh, berarti sampean iki bener-bener wong sukses ya. Iya. Wong sukses. Lah, sampean wis duwe bojo? Bu. Saya takon iku sik sopan to. Kok juga takon sik sopan. Mosok takon bojo. Ya kan terus pertanyaan sopan. Wis sopan ngono wae. Wis dibojo urung, Mas? Urung aku sik single kok. Iya. Aku yo single lho, tapi mrene ono parents. Iya. Iki yo anak yo. Ngono wae yo, aku tak langsung balik wae. Sesah. Engko WA-mu tak tunggu yo. Iya wis ta, tenang wae. Iya. Balik. Tapi durung kenalan kok. Iya. Sapa jenengmu? Aku Aceng. Aceng. Ya Gusti. Mbak sinten, Mbak? Rahma. Iya. Engko WA-mu lebokno WA aku yo. Nganti ra gelem petal. Iya. Lali. Cocok aslinya. Tapi aku wong Semarang piye? Yo engko iso kontak-kontakan lah gampang. Nek iso aja pakai lama yo. Nek iso mengko aku mulai ndang kontak aku langsung lamaran, agak salah lamaran langsung nikah ngono langsung aku gorene yo bendang manggon kene aku yo. Iya. Yo wis yo. Iya ngono. Iya. Aceng.
Mas Ajeng jajan. Hati-hati ya. Iya iya. Ki ngono ae, Bu. Mosok ape rapi karo sak banjaranku? Ya Allah, Gusti Onen. Ning kono iki gak masalah. Ning kene juga gak masalah. Ki lah ngomong rene nek ngetut aku. Sepurane ya, Mas. Sepurane. Ke pembantu kene. Iya. Apa kowe pengen lamar kerja kene? Bu. Iya. Sik sopan to. Sik sopan dekne lho ora arep to. Ibu, eh. Kok kasar-kasar to dadi wong. Dekne wis nabrak aku kok. Sepurane lho, Mas. Sepura. Ono sing dicet ora, Mas? Ora. Tapi rene ae melu aku. Cepetan rene. Ayo. Bu, ojo kasar toh, weh. Kanan. Bu, dadi wong tuh, sik sopan ah, ojo kasar-kasar ah. Ala wis meneng. Mas Aceng kan dik mau ngomong karo aku, jadi kan arep nikahi aku toh. Iki aku arep ngomong, wong iki jenenge Kaunen. Sahabatku, jaman biyen tapi saiki wis gak, wis putus pokoknya. Iki apa yang lamar kerja ning kene ojo ditompo yo, Mas. Bu. Wong apa yang lamar kerja kok dilarang, Lek? Kok aku meneng ae, ora usah ikut campur ngopo sih iki, Bu? Ya Mas Aceng yo. Jangan diterima pokoknya ya. Aku gak setuju, ya. Eh, Nen. Iki tak kenalno ya. Iki jenenge Mas Aceng, bakal bojoku. Sing duwe mobil-mobil iki, sing duwe omah iki. Iki bakal bojoku. Ceng, ndek mang mobil ana sing rental ta ora, Ceng? Ana bos siji, ya iki. Ceng. Kok bos sih? Undang iki bos emang ki sapa? Lho iki bosku wae. Bosmu? Iya. Dia mau nang kono sampean ngomong karo aku, iki gone sampean kabeh kene ngopo ki dadi bosmu saiki? Mau aku pengen entuk perhatian. Dia ya sampean ki. Budhone aku sampean. Lho piye? Langsung iki bosku kok. Oh, dasar wong edian. Bu, sampun aja ngamuk-ngamuk wae nek cepet tuwa lho. Meneng ah. Kayane temen nang ngomong ae. Iya pak, sampean berkondi kok gue PD pembantu. Ngene lho Put, aku di esok itu lah namanya pembantu. Mergo apa, pembantu WD ini lagi loro Put. Aku yang masake, tak tilii. Malah ndek mau, tak tukono belonjo Put. Lah mau kok nelfon aku lah pak, ben diparani Mas Aceng. Aku merepot no kowe Put. PD tak gue mesti sambil sekalian tak gue olahraga. Itu sopo? Kenal lo ma? Iya anakku ma. Anakmu? Iya, Mak, ini anakku kandung. Gue jadi orang rapi. Tapi gue ngomong sebelum orang tua. Heh, nak ngomong sih sopan. Kayak sopo? Kok ngomong sama bapakku, ha? Koncone bapakmu aku. Konco! Konco kok sombong temennya, bu. Sahabatmu, Pak? Ini sahabatku, Put. Sing sopan, nah. Loh, nenek gak ada sopan santun, no, Pak. Cakup mau loh, Pak. Ngomong-ngomong tau makanya nih. Bapakmu nabrak aku, ngomong-ngomong mau. Nabrak? Ini saya lecet, tak ganti rugi. Siapa saya lecet? Kurang masih lecet sih. Loh, ngomong-ngomong. Wes, ayo BWM. Minta maaf di situ. Ya gak usah. Sadar diri, Bu. Sadar diri. Ma, aku harap ngomong ya, Ma. Semenjak gue pindah di kota ya, Ma. Sifat kamu berubah, Ma. Tidak bisa menghargai orang, sombong, tidak bisa jadi diri sendiri. Mana Rama yang dulu aku kenal, Ma? Apa yang kamu lihat, Ma? Itu belum tentu seperti yang kau pikirkan, Ma. Jadilah dirimu yang dulu, Ma, yang aku kenal. Ya, wis nang sekirane ya. Iya, Ma. Sekirane mau sak seneli nang kono ya. Enggak apa-apa, Ma. Kita kan sahabat, tapi janji lo. Jadi Rama yang dulu yang aku kenal. Tidak sombong. Bisa menghargai seorang. Iya, Nen. Ya wis aku balik sik ya, Nen. Enggak mampir, Ma. Enggak, aku pas ngudak grip apa yang balik ke Semarang. Kan kita baru ketemu, Ma. Pak, sepurone ya, Mas. Bang sepurone, Pak. Iya, Mas. Mas, jenggi. Balik sik ya, Nen. Iya, Ma. Ini kan ape, ora sombong, ora koyo kowe, Bu, wong jahat. Sok. Kowe, kowe iki piye, Le? Aku ora ngerti. Iki kabeh gara-gara kowe, Bu. Mulane dadi wong wis apik ah.